Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah wa sallama tasliman katsira amma ba'd. Bapak Ibu jamaah Masjid As-Sirat ingkang tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, sedaya puji syukur kunjuk dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang wonten rikalenggahan sonten menika. Tasih paring kula panjenengan sami kenikmatan ingkang kathah sanget katitik wonten ing sonten menika. Kula panjenengan sami tasih pinaringan wekdal makempal manunggal wonten dalemipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi ngempal kula panjenengan sami wonten masjid menika cinathet minangka ibadah wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bapak Ibu jamaah rahimani wa rahimakumullah, insyaallah wonten ing sonten menika kula panjenengan sami badhe ngaos babagan fikih salat Idul Fitri. Makepokan kalian kula panjenengan sami menika sampun wonten 10 hari terakhir, dalu menika sampun mlebet malam pinten Pak Bu niki? 26 nggih. Sampun mlebet malam 26. Berarti sekedap melih kula panjenengan sami badhe mungkasi sasi Ramadan. Wonten ing pungkasanipun sasi Ramadan menika kathah sanget ibadah ingkang kedah kula panjenengan sami tindakaken. Kala rumiyin sampun nate dipun bahas, sampun nate dipun kaji babagan zakat fitri. Lajeng wonten ing kalodhangan sonten menika insyaallah kula panjenengan sami badhe ngaos babagan salat Idul Fitri. Bapak Ibu para rawuh sedaya kedah dipun mangertosi bilih Idul Fitri menika kathah ingkang salah kaprah. Salah kaprah pripun Mas? Wonten ingkang mengartikan Idul Fitri menika kembali suci. Idul Fitri menika dipun artikan kembali suci. Kathah ingkang mengartikan Idul Fitri kembali suci. Sejatosipun Idul Fitri menika artosipun bukan kembali suci. Idul Fitri menika saking tembung Id, saking tembung bahasa Arab ada ya'udu idan, ingkang artosipun berulang atau sesuatu yang terjadi berulang-ulang. Id menika dikatakan Id karena dia terjadi berulang-ulang. Saben tahun niku mesti wonten Idul Fitri. Mila dipun wastani Id karena Id menika berulang-ulang setiap tahun. Dia terjadi di setiap tahun dan kejadiannya berulang-ulang. Mila dipun wastani Id. Lajeng fitri menika benten kalian fitrah. Menawi fitrah menika leres artosipun kesucian. Ananging menawi fitri menika saking tembung aftara yuftiru artosipun berbuka. Dados Idul Fitri menika artosipun hari raya ketika kaum muslimin yang tadinya di siang hari berpuasa tetapi pada hari itu mereka berbuka. Mila dipun wastani Idul Fitri. Idul Fitri menika bukan artinya kembali suci, tetapi kita berhari raya di siang hari yang sebelumnya kita itu berpuasa, menahan haus, menahan lapar, tetapi di hari tersebut kita melakukan iftar atau berbuka. Sagedipun tami nggih. Dados Idul Fitri menika artosipun bukan kembali suci. So kadang kala wonten ingkang ada juga yang mengartikan Idul Fitri menika minal aidin wal afaidin, mohon maaf lahir dan batin. Padahal minal aidin wal faidin menika artosipun bukan mohon maaf lahir dan batin. Kirang langkungipun artosipun minal
Minal aidin wal faizin menika kembali kepada kemenangan artosipun, bukan mohon maaf lahir dan batin. Lajeng hari raya Idul Fitri menika hari yang identik dengan kebahagiaan. Mila mboten pas menawi panjenengan menika nek Idul Fitri tangis-tangisan. Niki nek Idul Fitri guyon-guyon apa tangis-tangisan? Mesti tangis-tangisan. Mergo njaluk napa? Njaluk ngapura. Nggih. Biasane nek bar salat ngaten do mubeng nggih to. Terus mengke njaluk ngapura kalih nangis. Sesuk dibaleni meneh. Nggih. Padahal Idul Fitri menika tidak dikhususkan untuk bermaaf-maafan Bapak Ibu. Panjenengan menika menawi gadah kalepatan kalian sinten kemawon dianjurkan untuk segera minta maaf. Mboten usah ngentosi dina riyaya. Ya nek awake dhewe niku umure nyandak tekan riyaya. Mungkin nek mboten nyandak niku sing repot mungkin. Nggih. Dados hari raya Idul Fitri menika hari untuk berbahagia, hari untuk bersukacita. Sinten kemawon kaum muslimin mereka dianjurkan untuk bersukacita. Sampai orang-orang yang tidak memiliki makanan pun mereka dibantu untuk bisa bersukacita, minimal bisa sama-sama makan di hari raya Idul Fitri. Mila wonten syariat zakat fitri. Supados napa? Supados tiang-tiang mliginipun tiang-tiang ingkang tidak punya bahan makanan, tidak punya sesuatu untuk dimakan baik ketika malam Id ataupun ketika hari raya Idul Fitri menika punya makanan sehingga mereka minimal bisa ikut bergembira dengan kaum muslimin. Lajeng Bapak Ibu para rawuh sedaya. Mlebet wonten pembahasan salat Id. Angka setunggal hukum salat Idul Fitri. Napa hukumipun salat Idul Fitri? Salat Idul Fitri menika Bapak Ibu para rawuh sedaya hukumipun fardhu kifayah. Wonten saperangan ulama ingkang ngendika fardhu ain, wonten ugi ingkang mengendika bilih salat Idul Fitri menika, saya Idul Fitri utawi Idul Adha menika hukumipun fardhu sunnah muakkadah. Dados wonten tiga pendapat. Wonten ingkang ngendika sunnah muakkadah, wonten ingkang ngendika fardhu kifayah, wonten ingkang ngendika fardhu ain. Napa bedanipun fardhu kifayah kalih fardhu ain? Fardhu kifayah menika kasarane ngeten, fardhu ingkang saged diwakilke. Niku fardhu kifayah. Misal napa? Salat jenazah. Misal daerah Tukluk nggih mriki nggih leres. Daerah Tukluk niki wonten ingkang keseripahan. Mensolatkan jenazah menika hukumipun fardhu kifayah. Artosipun menawi sampun wonten saperangan tiyang ingkang nyolatne, sebagian yang lain sudah gugur kewajibannya untuk menyolatkan. Ning nek mboten wonten ingkang nyolatne, sak Tukluk niki mboten wonten ingkang nyolatne, berarti sak Tukluk niki kabeh melu dosa. Niku fardhu kifayah. Wonten ugi ingkang ngendika salat niku fardhu ain, artosipun mboten saged diwakilne, masing-masing kaum muslimin harus melaksanakan salat Idul Fitri. Ananging wallahu alam, kula pribadi langkung condong dumateng pendapat yang mengatakan bahwa salat Idul Fitri menika, saya Idul Fitri utawi Idul Adha hukumipun fardhu kifayah. Awit Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten ing surat Al-Kautsar, surat terpendek di dunia, surat ingkang dados favorit kula panjenengan sami mliginipun nalika salat tarawih nggih. Nek tarawih seneng sing pendek-pendek napa panjang-panjang, Bu? Jujur lho niki. Pendek napa panjang? Berarti nggih sami ngene, kula nggih ngoten kok nggih. Nggih. Panjang mungkin selak kedangan nggih Pak nggih. Mengke eman-eman tipine ning omah. Nggih. Allah Subhanahu wa taala ngendika fasalli li rabbika wanhar. Fasalli dan salatlah kalian. Wanhar dan menyembelihlah. Salat wonten ing ayat menika ngendikanipun Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, salat wonten ing ayat menika artosipun salat Id. Dados menika dalil, menika dasar pensyariatan salat Idul Fitri, saya Idul Fitri utawi Idul Adha. Lajeng Ummu Atiyah radhiyallahu anha, salah satunggalipun sahabiyah ngendika bilih amarona ta'ni an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an nukhrija fil 'idainil awatiqa wa dhawatil khuduri wa amara al-huyada an ya'tazilna musallal muslimin. Ketika hari raya Idul Fitri ataupun Idul Adha,
kami para perempuan diperintahkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam untuk mengeluarkan para gadis yang beranjak dewasa. Awatik menika gadis-gadis yang mulai beranjak dewasa. Wadzawatil khutur, dan wanita-wanita yang sedang dipingit. Dipingit pirsa nggih Bapak Ibu nggih? Saniki tesih wonten napa mboten wonten mriki? Pingit-pingitan ngoten. Mboten nggih. Bebas pokoke saniki. Dipingit niku biasanya nek lare putri badhe napa nikah, dia dikurung beberapa hari di rumah agar tidak keluar rumah. Niku dipingit biasanya. Nah, khusus untuk hari raya Idul Fitri, perempuan-perempuan yang dipingit menika diperintahkan untuk ikut salat. Termasuk napa? Termasuk orang-orang yang sedang haid. Tiang haid menika salat napa mboten, Bu? Mboten, tetapi mereka diperintahkan juga untuk keluar, mboten untuk sholat tetapi untuk menyaksikan sholat. Lah nek wanita haid mawon diperintahkan untuk menyaksikan sholat. Perempuan-perempuan yang dipingit saja diperintahkan untuk ikut keluar ke tempat sholat. Maka orang-orang laki-laki, mereka-mereka yang terkena kewajiban itu lebih wajib untuk melaksanakan sholat Idul Fitri. Menika dados hukumipun salat Idul Fitri menika fardhu kifayah. Artosipun menapa? Bilih ketika satu kampung, satu wilayah, satu negara, orang-orangnya sebagian dari mereka sudah melaksanakan salat Idul Fitri, maka sebagian yang lain gugur kewajibannya. Tetapi ketika tidak ada yang mengerjakan salat Idul Fitri, misal sak era moko niki mboten enten sing salat Idul Fitri, maka pemerintah berhak untuk memerangi mereka. Kados wau, salat jenazah. Salat jenazah wau nek pun wonten sing nyolatne, sing mboten nyolatne pun gugur kewajibane. Nek mboten wonten sing nyolatne belas, berarti kabeh sak daerah niku melu katut dosa. Semanten ugi salat Idul Fitri. Nek pun wonten ingkang melaksanakan salat Id, berarti sebagian yang lain sudah gugur kewajibannya. Tapi tetap diperintahkan atau dianjurkan untuk melaksanakan salat Id. Tetapi kalau satu daerah menika tidak ada yang sholat Id sama sekali, berarti mereka semua berdosa dan pemerintah boleh untuk memerangi mereka setelah memberikan peringatan kepada mereka. Lajeng Bapak Ibu para sedaya angka kalih. Waktu pelaksanaan sholat Id. Sholat Id niku kapan, Pak Bu? Di 1 Syawal, jelas nggih. 1 Syawal. Ning wancine niku jam pinten, wayah napa? Dados salat Id menika dimulai ketika matahari setinggi tombak utawi wekdal salat duha. Niku awal waktunya. Kemudian berakhir ketika waktu zawal. Zawal niku napa? Zawal niku nek srengenge niku pun condong mengulon sithik, niku berarti waktu zawal atau waktu mendekati salat zuhur. Dados jenengan menawi salat Id mangke jam 11, angsal napa mboten? Angsal. Mergo wektale longgar antara waktu sholat duha, awalnya adalah awal waktu sholat duha, akhirnya adalah ketika zawal. Dan dikhususkan untuk sholat Idul Fitri disunnahkan untuk diakhirkan. Artosipun mboten usah kesusu. Niku khusus sholat Idul Fitri. Kosok wangsulipun nek sholat Idul Adha disunnahkan untuk segera ditunaikan. Kenapa? Karena pada waktu Idul Adha disunnahkan kita makan dari daging sembelihan kita. Ben ge endang rampung sholate, ben ge endang rampung oleh beleh kurban. Niku nek sholat Idul Adha. Tetapi kalau Idul Fitri disunnahkan untuk diakhirkan. Awit menapa? Angka setunggal. Sebelum Idul Fitri menika waktu yang afdol untuk membayar zakat. Kados kala rumiyin menawi panjenengan tasih kemutan, di antara waktu membayar zakat menika ada waktu utama. Kapan waktu utama untuk membayar zakat? Setelah sholat subuh sampai manusia mendirikan sholat Id. Menika waktu utama untuk menunaikan zakat fitri. Lah berarti ketika itu disunahkan untuk memberikan kelonggaran waktu agar manusia bisa membayarkan zakat fitri di waktu yang utama. Niki angka setunggal. Lajeng angka kalih, sebelum sholat Idul Fitri disunahkan untuk makan terlebih dahulu. Ben sing dahar menika mboten kesusu, mboten keselak, mula salate rada diundur. Dados pindah malih sholat Idul Fitri menika langkung sae menawi diakhirkan atau diundur waktunya. Biasanya memiliki jam pinten, Pak?
setengah 7 nggih. Jam 7 angsal mboten? Angsal. Jam 8. Jam 11. Angsal mboten napa-napa selama matahari menika belum condong ke arah barat atau selama belum mendekati waktu zuhur. Zawal menika wonten ingkang ngendika 10 sampai 15 menit sebelum waktu salat zuhur. Terus nek salat Id jam 11 angsal mboten? Nggih angsal. Mung jenengan karek kuat mboten panas-panasan nggih. Nggih. Catatan niki ingkang dados kawigatosan kula panjenengan sami. Nggih. Mbok menawi wonten Bapak Ibu, wonten satunggalipun daerah mboten wonten berita yang sampai kepada mereka, media juga sulit untuk masuk kepada mereka, sehingga napa? Mereka baru mengetahui bahwa hari itu hari raya Idul Fitri ning ngertose bar lewat waktu zawal. Misal ngertine bar zuhur. Jarine iki mau dina riyaya. Tiwas wis sahur, tiwas wis poso. Lajeng pripun? Mongko nek pun lewat waktu zuhur berarti sudah lewat waktu salat Idul Fitri. Nggih ta? Waktu salat Idul Fitri menika antara awal waktu salat duha sampai waktu zawal, matahari condong ke arah barat. Lah mongko niki ngertine bar salat zuhur. Telat napa mboten? Telat. Lah pripun? Salat itu mboten? Niki di satu daerah misal mbok menawi wonten satu daerah ingkang pelosok, ora ngerti media, ora ngerti informasi, dilalah dikandani nek dina niku pun mlebu waktu salat Id atau sudah masuk hari raya Idul Fitri. Ning ngertine bar salat zuhur niku lak pun telat. Artinya nek salat pada waktu itu, salat Id pada waktu itu sudah tidak boleh. Maka bagaimana? Mereka dianjurkan untuk melaksanakan salat di keesokan. Beliau mengerjakan salat Idul Fitri dan salat Idul Adha ilal musalla. Menika wonten kata-kata musalla Bapak Ibu. Musalla menawi wonten genduk lho. Musalla niku artosipun apa? Masjid cilik. Niku musalla nggih. Monggo musalla menika maknanya lebih luas. Musalla menika tempat manapun yang dijadikan tempat untuk salat. Nek lapangan didadekne tempat nggih salat berarti lapangan menika klebet musalla. Misal wonten napa latar jembar nggih salat Id. Berarti latar menika termasuk napa? Musalla. Dados musalla menika kata yang lebih umum daripada masjid atau kata yang lebih luas daripada masjid, dan musalla menika saged berpindah-pindah. Tapi nek masjid menika tetap di situ tempatnya. Misal Masjid Asirat nggih teng mriki, mboten saged digeser-geser. Nek musalla menika saged digeser-geser. Nah, wonten hadis menika dipuncariyosaken bilih Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan salat Idul Fitri dan Idul Adha di musalla, di tempat terbuka, di tanah lapang. Dari hadis menika diambil kesimpulan pertama, pripun nek salate menika teng masjid, Mas? Sebagian ulama mengatakan makruh salat Id di masjid. Awit menapa? Awit ketika salat Id menika disyariatkan untuk dilaksanakan di lapangan atau di tempat terbuka, tujuannya untuk menampakkan syiar kaum muslimin, untuk menampakkan jumlah kaum muslimin yang besar. Dados ben ketok wong muslim niku cacahe akeh. Mula salate teng lapangan ben kabeh niku saged mirsani. Lah nek teng masjid mongko kadang sak kampung, sak dusun menika masjide kathah. Sehingga napa kaum muslimin terpecah-pecah dalam melaksanakan salat Id. Maka disunahkan untuk melaksanakan lapangan agar kaum muslimin menika berkumpul menjadi satu, melaksanakan salat Id bersama-sama, terlihat jumlah kaum muslimin yang sangat banyak. Tetapi dikecualikan Bapak Ibu boleh melaksanakan salat Id wonten masjid dalam dua kondisi. Pertama, menawi panjenengan salat Id wonten Mekah atau di tanah haram, maka disunahkan untuk melaksanakan salat Id di Masjidil Haram. Karena salat di Masjidil Haram menika lebih utama, berkali-kali lipat pahalanya daripada mengerjakan salat di masjid biasa. Niku satu. Yang kedua, boleh melaksanakan salat Id di masjid apabila dalam kondisi hujan, dalam kondisi bencana alam, utawi dalam kondisi tidak aman dari musuh dan sebagainya, maka dalam kondisi-kondisi tersebut boleh melaksanakan salat Id di masjid. Nah, mriki salat Id teng pundi, Pak?
Di halaman nggih, walhamdulillah. Berarti di tempat terbuka. Terus nek saged-sagede menawi bisa bergabung jadi satu. Misal sak dusun menika saged bergabung jadi satu, lebih utama mereka bergabung menjadi satu. Supados napa? Supados ketinggal persatuan kaum muslimin dalam melaksanakan ibadah bersama-sama. Nggih. Lajeng sunnah-sunnah saat berangkat sholat Id. Terus wonten sunnah-sunnah yang dilaksanakan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika berangkat menunaikan sholat Id. Angka setunggal, bertakbir sepanjang jalan menuju tempat sholat Id. Takbire nopo kudu bareng-bareng boten, takbire dhewe-dhewe. Misal jenengan budal saking griya, saking dalem, menika wiwit metu saking pintu rumah jenengan mulai bertakbir sampai di tempat sholat Id, sampai imam memulai sholat. Disunahkan untuk memperbanyak takbir, boten kudu dikomando, boten kudu bareng-bareng. Karena asal bertakbir itu dibaca secara sendiri-sendiri dan dikeraskan. Terlebih ketika jenengan mau berangkat sholat Id, maka sepanjang jalan panjenengan disunahkan untuk memperbanyak takbir. Dados Bapak Ibu perlu diluruskan nggih, takbiran menika mboten mung wonten masjid. Ning takbir ketika Idul Fitri ataupun Idul Adha menika dibaca di setiap tempat, baik di masjid, di jalan, sampai di rumah-rumah kita disunahkan untuk memperbanyak takbir. Mboten kudu bareng-bareng. Jenengan misal mantuk salat Isya, jenengan mboten takbiran teng masjid, jenengan angsal takbiran teng griya. Nggih mboten kudu nganggo mic, sing penting jenengan takbiran. Misal ibu-ibu kalih ndamel kupat takbiran Allahu Akbar saged. Bapak-bapak kalih resik-resik teng griya takbiran nggih saged. Dados takbir itu dibaca tidak hanya di masjid, niki yang perlu jadi perhatian, tetapi dibaca di setiap tempat. Bahkan para sahabat menika bertakbir di jalan-jalan, di rumah-rumah, di pasar-pasar, supados napa? Supados ketinggal syiaripun Idul Fitri utawi Idul Adha. Dipun sebatakan Abdullah ibn Buraidah, kana sallallahu alaihi wasallam yakhruju yaumal fitri fayukabbiru hatta ya'tiyal musalla wa hatta yuqtiyas shalah fa idza qada shalah qata'at takbir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berangkat menuju tempat salat Id, Rasulullah menika sambil bertakbir sampai di lapangan utawi sampai di tempat sholat Id dan sampai didirikannya sholat. Terus disunnahkan bagi mereka yang ingin melaksanakan sholat Id untuk bertakbir mulai berangkat dari rumah sampai didirikannya sholat Idul Fitri utawi Idul Adha. Terus tahun ini menawi panjenengan tindak sholat Id teng dalan teng mergi ampun jagungan ning takbir. Saya menikoti yang kakung utawi piantun putri disunahkan untuk mengucapkan takbir. Sunnah ingkang angka kalih, berjalan kaki menuju tempat pelaksanaan sholat Id. Disunahkan untuk berjalan kaki mboten mawi kendaraan. Lah tebih Mas, nggih mumpung setahun pisan jalan-jalan nggih. Lah nek tebih pripun nggih mengke pangkate bar salat subuh nggih. Ning tebiya mriki lak mboten sak jam nggih nek melampah nggih. Mboten insyaallah nggih. Dados mangke disunahkan bagi siapa saja yang ingin melaksanakan salat Id untuk berangkat dengan jalan kaki, tidak menaiki kendaraan. Ali bin Abi Thalib menika ngendika, termasuk sunnah adalah seseorang keluar dari rumahnya untuk melaksanakan salat Id dengan berjalan kaki. Sunnah ingkang angka 3, imam hadir belakangan daripada makmum nggih. Dados ampun kewalik, imame nunggu makmum. Sing leres makmum nunggu imam, dan ini berlaku untuk di semua salat. Saya menika salat fardu utawi salat sunnah, salat tarawih, salat Id utawi salat-salat ingkang berjamaah, imam niku tekane telat.
Dados nek enten imam tekone telat ampun dipaido wong sunai imam niku tekone keri. Nggih, sing dipaido niku kudune makmum nek tekone telat. Nggih. Dados ampun kewalik lho niki. Makmum itu datang terlebih dahulu dan menunggu imam. Adapun imam datang belakangan. Supados napa? Supados imam menika saged ngecek si fulan menika dereng tindak, si fulan menika tesih wonten dalem. Dados mengke nalika salat sampun rampit, sampun jangkep ingkang badhe nindakaken salat. Nggih. Dados imam menika hak dari imam itu adalah datang terakhir. Klebet Jumatan Bapak Ibu. Nek Jumatan niku biasane nek ngene kula lho niki ngene kula. Biasane imame teko dhisik biasane. Makmume teng pundi? Makmume tesih teng sawah, nggih, tesih makani sapi, ngoten biasane. Niku ngene kula. Nek mriki insyaallah mboten nggih. Ini ki sing kondo sami kok ibu-ibu. Berarti bapak-bapak ora Jumatan niki. Sami Bu? Sami. Aduh, berarti nggih padha ngene dhewe nggih. Nggih, dados sepindah malih imam menika datang terakhir, makmum datang duluan dan kewajiban makmum menika menunggu imam. Dados niki termasuk dados perhatian nggih. Waktu untuk mendirikan salat menika patokanipun tidak mutlak kepada jam. Tetapi waktu mendirikan salat menika patokanipun rawuhipun imam. Senajan jam menika pun muni pun bersuara, alarm sudah berbunyi untuk iqamah, nek imam menika dereng rawuh nggih ditenggo sekedhap. Nggih, ampun kesusu, ampun ngage-age imam, mergo imam menika haknya datang terakhir. Ning nggih imame kudu ngerti, mboten gek sengaja gek nelat, ngoten nggih. Alah wis ben tak telat-telat nek wong jarine imam oleh teko telat. Nek niku kebablasan nek niku imam. Nggih. Lajeng termasuk sunnah dalam melaksanakan sholat id. Sebelum sholat disunahkan untuk mandi terlebih dahulu dan memakai pakaian terbaik serta memakai wewangian, ngagem minyak wangi. Nafi budak Ibnu Umar menika ngendika anna Abdullah ibni Umar kana yaktasilu yaumal fitri qabla an yaghduwa ilal musalla. Abdullah bin Umar niku putrane sinten Bapak Ibu? Abdullah bin Umar berarti putrane niki ketoke pun luwe niki sik baleni. Abdullah bin Umar berarti putrane sinten? Putrane Umar nggih to. Abdullah bin Umar niku lak kasarane Abdullah anake Umar. Berarti nek ditekoki Umar bin Khattab niku bapake jenenge sinten? Nggih Khattab. Wong Umar bin Khattab niku berarti Umar anake Khattab. Abdullah bin Umar menika putranipun Umar bin Khattab menawi piyambakipun badhe nindakaken salat Idul Fitri saderengipun tindak Abdullah bin Umar menika siram langkung rumiyin. Nggih. Mandinya mandi apa? Mandi besar. Kados dene panjenengan mandi junub. Nggih. Semanten ugi Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu ngendika, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam kana lin Nabi sallallahu alaihi wasallam jubbatun yalbasuha lil aidaini wa yaumil jumu'ah. Nabi menika memiliki baju khusus yang hanya dipakai ketika hari raya atau ketika mengerjakan sholat id dan mengerjakan sholat Jumat. Terus dari sini diambil kesimpulan bahwa disunnahkan bagi kita untuk menyediakan baju khusus yang dipakai baik menika untuk sholat Jumat ataupun untuk melaksanakan sholat Idul Fitri. Mboten kudu klambi anyar. Niki janjane sinten to sing gawe acara kudu tuku klambi anyar nek pas wayah raya niku. Nggih. Dados napa kudu ngangge klambi anyar mboten. Sing penting klambine niku klambi khusus yang digunakan baik menika untuk sholat Jumat atau sholat Id. Nek saged baju terbaik jenengan senajan to menika klambi lawas mboten napa-napa. Nggih. Sing penting menika khusus untuk melaksanakan sholat Id. Lah nek mboten gadah pripun nggih sak wontene, mboten kudu tuku klambi anyar. Nggih, niki sing dadi napa nggih? Biasane ibu-ibu niku nek ajeng bodho, bapak-bapak, ibu-ibu niku nek ajeng riyaya niku biasane sakit, gerah biasane. Gerahe napa? Mumet. Mumet mergi napa? Mergo tuku klambi
klambi anyar. Nggih. Dados mboten mumet kok aku mambengi kok orang ibadah mongko mambengi niku malam ganjil Lailatul Qadar. Mboten, dados mumet niku mboten mergo ibadah, ning mumete mergo ora tuku klambi anyar. Biasane ngoten. Nggih. Dados disunahkan untuk mandi memakai pakaian terbaik dan memakai wangian. Tetapi niki perlu diperhatikan khusus untuk wanita piantun putri nggih. Sebisa mungkin untuk tidak menampilkan pakaian atau tidak mencolok pakaiannya, tidak berhias dengan berlebihan, termasuk menggunakan minyak wangi. Dados khusus ibu-ibu, mbak-mbak, ketika berangkat sholat id, jangan jadikan sholat id menika ajang untuk fashion show pamer klambi. Nggih. Niki ajeng sholat lho, mboten wong ajeng pamer. Nggih. Agar menapa? Agar tidak mengundang fitnah dari lawan jenis, termasuk memakai minyak wangi menika nek untuk wanita menika dilarang. Kenapa? Karena bisa memancing fitnah. Minyak wangi menika disunahkan untuk laki-laki, ditekankan untuk dipakai oleh laki-laki. Ning biasane kewali. Nggih, sing iso nganggo minyak wangi niku biasane ibu-ibu, bapak-bapak mambu ora apa-apa. Nggih, sing penting ketok resik. Niku kewali. Justru laki-laki menika harus tampil dengan pakaian dengan penampilan yang baik. Termasuk di antara sunnah-sunnah dalam berangkat sholat id melewati jalan berangkat dan pulang yang berbeda. Dados jenengan tindak kalih kondur menika nek saged mergine benten jenengan melampah lewat mergi ingkang benten. Nggih, misal nek mangkate lewat kidul desa, kundure lewat lor desa. Nggih, ning mboten kudu mubeng irama kok. Nggih. Jenengan bidale lewat mriku Sang Putri nggih, mengki kundure lewat Waryantara mboten. Nggih. Nggih. Ngendikanipun bapak-bapak nek kadohan mongko ndak jajan. Nggih. Dados disunahkan. Lah dalane mung setunggal Mas pripun nggih, mumpun jenengan miyos mriku mawon. Tetapi ketika ada jalan yang lain, maka disunahkan untuk berangkat dan pulang lewat jalan yang berbeda. Nggih. Jabir radhiyallahu anhu ngendika, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza kana yaumu idin khalafat tariq. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika berangkat untuk melaksanakan salat Id, saya menika Idul Fitri utawi Idul Adha, beliau berangkat dan pulang lewat jalan yang berbeda. Lajeng Bapak Ibu para sedaya ingkang kawan syarat pelaksanaan salat Id. Dados saged dipun laksanakaken salat Id dengan memenuhi beberapa syarat. Angka setunggal dilaksanakan oleh orang-orang yang mukim. Artosipun mukim menapa? Orang yang tinggal di daerah tersebut, mereka menetap sebagai warga di daerah tersebut. Okay. Artosipun menapa? Menawi wonten musafir, misal musafire sak rombongan, sak truk, rong truk, sak pokoke tiyang kathah ning musafir. Boleh atau tidak mereka melaksanakan sholat sendiri? Karena mereka musafir, maka mereka tidak boleh untuk melaksanakan sholat id dengan membuat jamaah sendiri. Awit menapa? Di antara syarat boleh dilaksanakan sholat id adalah dilaksanakan oleh orang-orang yang mukim. Mongko nek musafir niku mukim napa mboten? Mboten, bakale tindak mengke bakale lunga nek musafir. Berarti nek wonten musafir, mereka tidak boleh melaksanakan sholat id sendiri, tetapi harus mengikuti jamaah yang ada di dekat mereka. Jamaah warga sekitar, jamaah orang-orang yang mukim di lingkungan tersebut. Niku angka setunggal. Saged dipahami nggih Bapak Ibu nggih. Angka kalih, jumlahnya harus sama seperti jumlah jamaah sholat Jumat. Pinten? 50 dosa. Dados minimal sholat id menika bisa dilaksanakan dengan jumlah 40 orang. Lah nek 39 angsal mboten saged. Minimal 40 orang. Nggih. Wonten ugi para ulama ingkang ngendika mboten kudu kawan dosa, ananging kula langkung condong pendapat ingkang ngendika bilih salat Id menika kados dene salat Jumat tidak boleh dilaksanakan kecuali dengan jumlah minimal 40 orang. Angka gangsal. Tata cara pelaksanaan sholat id. Tata caranipun pripun mas sholat id menika? Sholat id menika dilaksanakan 2 rakaat sebelum khutbah. Sholat id kalian sholat Jumat meniku meh sami Bapak Ibu.
Ning bedane nek salat Jumat menika khutbah rumiyin nembe salat, nek salat Id salat rumiyin nembe khutbah. Lagi ngoten toh? Nggih. 2 rakaat sebelum khutbah. Dados salat Id menika jumlah rakaatnya 2, dilaksanakan sebelum khutbah. Lajeng di rakaat pertama bertakbir 7 kali, di rakaat kedua bertakbir 6 kali sambil mengangkat tangan. Dados disunahkan ketika bertakbir kita sambil mengangkat tangan. Rakaat pertama 7 kali takbir termasuk takbiratul ihram. Dados takbir awalan Allahu Akbar mangke ditambah pinten? Ditambah 6. Dados jangkep cacah 7. Nggih. Dados 7 niku plus takbiratul ihram. Berarti takbiratul ihram ditambah 6 takbir tambahan. Niku rakaat pertama. Rakaat kedua takbir intikal. Takbir intikal menika takbir perpindahan saking sujud ke berdiri. Niku lak ngangge takbir nggih. Niku takbir ditambah dengan 5 takbir sehingga menjadi 6 takbir. Ingkang bahkan rakaat pertama 7 takbir plus takbiratul ihram. Rakaat kedua 6 takbir termasuk di dalamnya takbir perpindahan dari sujud ke berdiri. Sagedipun nampi menika lajeng berzikir di antara takbir. Disunnahkan untuk membaca zikir di antara takbir menika. Nggih, dados wonten sela-selaning takbir disunnahkan bagi seseorang yang melaksanakan salat Id, saya menika makmum, saya menika imam untuk membaca zikir. Napa zikiripun? Jenengan saged maos Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadinin nabi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Niku saged. Utawi jenengan maos zikir ingkang sanes, misal panjenengan maos subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar menika ugi kepareng sak saged-sagedipun panjenengan. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menika ngendika nyuwun ngapunten, Ibnu Mas'ud menika nate dipun tangleti apa yang harus dibaca ketika di antara takbir. Ibnu Mas'ud menika ngendika, hendaklah seseorang itu menyanjung Allah, memuji Allah dan bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nek saged niru niki saged plek kalih niki walhamdulillah. Menawi mboten saged pripun saged panjenengan minimal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Apal nggih Pak Bu nggih? Apal insyaallah. Lajeng dalam pelaksanaan salat Id tidak ada salat sunnah qobliyah, mboten wonten salat sunnah ba'diyah. Dados menawi panjenengan menika sampun rawuh wonten lapangan tempat pelaksanaan salat Id, jenengan langsung duduk memperbanyak takbir sambil menunggu datangnya imam. Mboten disunnahkan untuk melaksanakan salat qobliyah atau salat ba'diyah. Menika ketika masih berada di tempat sholat. Lah nek pun kondur pripun Mas wonten dalem menawi wonten dalem menika angsal sholat. Dengan catatan apa? Selama masih berada di tempat sholat maka tidak ada sholat lain yang dilaksanakan kecuali sholat Id. Saya menika Idul Fitri utawi Idul Adha. Dados Bapak Ibu menawi panjenengan nindakne sholat Id mboten wonten sholat sunnah qobliyah, mboten wonten sholat sunnah ba'diyah, langsung jenengan lenggah, jenengan memperbanyak takbir menika. Kecuali ketika sholat idnya dilaksanakan di masjid, maka tetap disunnahkan untuk mengerjakan sholat sunnah tahiyatul masjid 2 rakaat. Niku nek sholat ite wonten masjid. Nek wonten lapangan, wonten halaman yang luas atau di tempat terbuka, tidak ada sholat sunnah qobliyah, mboten wonten sholat sunnah ba'diyah. Niku wonten sing kesupen dereng kula serat bilih
Dalam sholat id imam disunnahkan untuk membaca di rakaat pertama surat Al-A'la, Sabbihisma Rabbikal A'la. Di rakaat kedua disunnahkan untuk membaca surat Al-Ghasyiyah. Bapak Ibu para rawuh sedaya, hari raya Idul Fitri menika hari untuk berbahagia, hari untuk bersukacita. Ning berbahagia, bersukacita, seneng-seneng ini ku ampun ngantos kebablasan. Mila ketika sholat kita diingatkan oleh Allah, imam membaca 2 surat, yang 2 surat ini ceritanya tentang hari kiamat. Oleh kowe kuwi seneng, oleh kowe kuwi bersukacita, ning aja lali sok ben bakale mati, bakale dihisab amal-amal sing mbok lakoni. Mila dipun paringi pemut, paringi pepeling wonten salat Id, surat ingkang dipun waos surat Al-A'la, surat Al-Ghasyiyah, yang mana 2 surat ini bercerita tentang hari kiamat. Supados napa? Sing seneng-seneng, sing bersukacita angsal ning ampun ngantos kebablasan. Lajeng salat Id menika ada khutbah, dan khutbah salat Id menika hukumipun sunnah. Menawi salat Jumat khutbahipun menika dados syarat, artosipun salat Jumat menika tidak sah kecuali ada khutbahnya. Ning nek salat Id khutbah Idul Fitri, saya Idul Fitri utawi Idul Adha menika hukumipun sunnah. Sunnah tumrap imam lan sunnah tumrap ingkang midhangetaken. Dados Bapak Ibu menawi panjenengan mangke bibar salat Id kok kepengin kundur, mongko imame nembe khutbah angsal napa mboten? Angsal. Awit khutbah salat Id menika hukumipun sunnah. Panjenengan menawi mirengaken khutbah sae, menawi panjenengan kundur mboten mirengaken khutbah menika ugi mboten pikantuk dosa. Sunnah khutbah menika khusus kagem sinten kemawon ingkang mangke sinampiran pakaryan dados khatib utawi dados imam. Khutbah Id menika kados dene khutbah Jumat cacah kalih. Jadi khutbahnya 2. Di antara 2 khutbah duduk sejenak sebelum masuk ke khutbah yang kedua. Dados 2 khutbah menika mboten disambung kabeh mboten. Ning khutbah pertama, setelah khutbah pertama duduk sebentar, kemudian naik lagi khutbah yang kedua. Nggih. Dados kados dene salat Jumat. Angka kalih dianjurkan di khutbah pertama dibuka dengan 9 takbir, di khutbah kedua dibuka dengan 7 takbir. Dianjurkan atau disunnahkan di khutbah pertama, khatib ini khusus khatib, membuka khutbah pertama dengan 9 takbir, di khutbah kedua dibuka dengan 7 takbir, kados dene ingkang dados pangandikanipun Ubaidillah Ibn Utbah ingkang dipun riwayataken dening Abdul Razak wonten Al-Musannaf. Lajeng napa isi khutbahipun? Menawi wonten dinten riyaya Idul Fitri disunnahkan untuk menjelaskan hukum-hukum seputar zakat fitri dalam khutbah. Dados panjenengan menawi dados khatib mengke materine napa nggih Mas? Disunahkan dalam hari raya Idul Fitri menika menjelaskan tentang zakat fitri dan juga motivasi untuk memperbanyak bersedekah. Niki materi yang pokok nggih. Menawi ajeng materi sanes angsal napa mboten angsal. Ning sing sae materi ini berkaitan tentang zakat fitri dan juga tentang memperbanyak sedekah. Utawi nek jenengan kepengin materi ingkang sanes pembukaane tentang zakat fitri, tentang sedekah mengke ditambah materi ingkang sanes. Nggih. Tetapi ketika Idul Adha, materi yang utama untuk disampaikan adalah berkaitan tentang penyembelihan hewan kurban dan hukum-hukumnya. Nggih, sepindah malih sinten kemawon ingkang dados khatib mangke ampun bingung jenengan pados materi. Nek Idul Fitri berarti materine mangke seputar zakat fitri dan motivasi untuk memperbanyak bersedekah. Ingkang pungkasan angka 6 saderengipun tanya jawab. Permasalahan seputar takbiran. Angka setunggal. Disunnahkan bagi seseorang untuk bertakbir di hari raya Idul Fitri
mulai dari tenggelamnya matahari di hari terakhir Ramadan sampai dilaksanakan sholat Idul Fitri. Napa kudu bareng-bareng? Boten. Secara asal takbir itu dibaca sendiri-sendiri. Dados misal sakniki dinten terakhir Ramadan, mengke sabare maghrib jenengan disunahkan untuk memperbanyak takbir. Nggih. Saya menika jenengan takbire wonten mergi, saya menika wonten peken, saya menika jenengan takbire wonten griya, disunahkan untuk memperbanyak takbir. Mboten kudu bareng-bareng, mboten kudu ngangge mic. Sampai kapan? Sampai didirikannya sholat Id di keesokan harinya. Lajeng dianjurkan untuk bertakbir dimanapun dan dilaksanakan sendiri-sendiri, tidak dikomando, tidak secara berjamaah. Termasuk ingkang dados perhatian kula panjenengan sami, kadang wonten ingkang takbiran niku ngedur ngebiar wiwit saking bar maghrib tekan bar isya ngangge mikrofon masjid. Menika kirang sae Bapak Ibu. Nggih. Dados sepindah malih kula panjenengan sami harus bijak dalam memanfaatkan mikrofon masjid. Loh, kok siar agami mboten pareng ngangge mikrofon masjid? Pareng. Ning ampun jangan sampai kita melewati batas, kita harus tahu batasan-batasannya. Nggih. Termasuk nyuwun ngapunten, menawi ndarus wonten masjid. Menawi ndarus wonten masjid menika nggih monggo menawi panjenengan badhe ndarus ngagem mic, tetapi dengan catatan bacaane kudu bener nggih, ora kek bacaane ngawur terus dibanteri nganggo mic nggih. Napa melih maca Iqra nganggo mic. Niku kurang pas. Nek panjenengan bacaane sae ngangge mic nggih monggo. Ning kita harus tahu batasan untuk membaca Al-Qur'an menggunakan mikrofon masjid. Kiwa tengen ngarep buri kula panjenengan sami nika ada orang-orang yang butuh istirahat, ada orang-orang yang mungkin mereka sedang dalam keadaan sakit yang butuh ketenangan. Lho mosok maos Al-Qur'an mboten saged mboten oleh banter-banter, sing mboten ngolehne sinten. Tetapi kita harus paham bahwa orang lain juga butuh istirahat. Kelebet takbiran Bapak Ibu nggih, takbiran menika jenengan aja ngangge mikrofon masjid monggo, ning ampun sampai tengah malam apalagi sampai pagi hari nonstop. Biasane kasusnya ngeten, sing takbiran teng masjid ngantos ngebiar, biasane salat ite tepat waktu napa telat biasane? Kemungkinan besar telat biasanya. Sok kadang kala malah wonten kasus sing ngeten. Takbiran mempeng tekan subuh ning lali salat Id mergo keturun. Nggih. Lah kok ora salat keturun? Lah kok keturun mambengi takbiran tekan subuh. Salate nganti lali. Nggih pindah malih monggo menawi badhe takbiran ngangge mikrofon masjid monggo. Tetapi kita harus tahu batasan-batasannya. Nggih. Lajeng lafaz takbir niki sing sok kadang dados perbedaan. Lafaz takbir ingkang afdol meniku ingkang pripun Mas? Lafaz takbir ingkang afdol angka setunggal jenengan saged maos Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd. Dados takbire ping kalih Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Takbire ping kalih angsal. Semanten ugi angsal takbire ping 3 Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd. Jenengan ajeng ngangge sing kalih, ajeng ngangge sing 3, dua-duanya diperbolehkan, mboten sah congkrah, mboten sah dados terdah. Bapak Ibu para sedaya, mbok menawi menika ingkang saged kawula aturaken tasih wonten waktu sekitar 10 menit sebelum adzan maghrib, menawi wonten ingkang badhe ditanyakan, wonten ingkang dereng jelas saking bapak-bapak utawi saking ibu-ibu, dipersilakan untuk bertanya. Monggo. Nggih.
Oh, ngoten nggih. Nggih matur suwun. Oh nggih. Kangge Bu insyaallah nggih. Kangge insyaallah. Nggih. Nggih, nggih. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Niki curhat nggih berarti. Nggih mboten napa-napa. Menawi wonten tiyang sepah pripun Mas, tiyang sepah maos Al-Qur'an grodal gratul ajeng ngucap bismillah paribasane dadi semilah niku pripun napa nggih kangge selama wonten usaha untuk belajar, selama masih ada kemauan untuk belajar, saged-sagedipun insyaallah bacaan Al-Qur'an panjenengan menika wonten pahala nih Bapak Ibu. Nggih, tetapi dengan catatan jenengan boten kendhat anggenipun sinau wonten pengajian Al-Qur'an wonten masjid jenengan rawuh saged-saged kula mboten saged Mas, mboten saged ngucap huruf niki kanthi sempurna nggih mboten napa-napa, saged-saged jenengan selama panjenengan menika mau belajar insyaallah panjenengan tetap mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Mangkaten Ibu. Monggo menawi wonten pertanyaan ingkang sanes utawi wonten curhatan ingkang sanes nggih mboten napa-napa. Nggih. Monggo Bapak Ibu berpilih tasewon pitaket apa penjelasan ingkang dereng ketok dipunaturaken. Betul kula sing panjang. Monggo. Nggih, ngeten Pak. Iki niku pikantuk titipan. Nggih. Dengan sepisan itu terkait sepasang suami istri jika apabila mau melaksanakan sholat kebetulan niku bersentuhan tanpa ada halangan dan itu batal nopo boten. Terus sing kabeh kalih kaitanipun kalih pembayar zakat atau jalan utama mendekati bulan Idul Fitri yang tapi untuk itu kan repotnya pembagiannya nanti pripun tekniknya nggak. Nah pembayarannya dilaksanakan sebelum sholat Idul Fitri. Kemudian ini kalau ketiga kalau dipersunahkan dua jalan. Lah itu sing lebih utama itu nek sing makan itu sing cedak, napa sing bali sing adoh. Ngoten. Niku tiga titipan kata Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan yang ongkos tunggal, suami istri ketika mau sholat sampun berwudu nggih niki critane nggih. Bersentuhan batal napa mboten? Para ulama berbeda pendapat wonten ingkang ngendika suami istri, saya menika suami istri atau tidak, selama bersentuhan kulit sama kulit maka yang menyentuh niku batal wudune. Nggih. Dados yang batal niku bukan dua-duanya tapi yang menyentuh. Dados nek mengke enten jenengan dijarak kok dijawil sing batal senes jenengan tapi sing batal sing jawil. Nggih. Sing jawil sing batal niku. Lajeng wonten ulama ingkang ngendika suami istri ataupun yang lainnya itu tidak batal secara mutlak. Karena ayat yang menyebutkan bersentuhan itu maknanya bukan bersentuhan tetapi berhubungan suami istri. Wonten ugi ingkang ngendika bersentuhan menika dapat membatalkan ketika timbul syahwat atau timbul nafsu di antara keduanya. Wallahu alam menawi kula piyambak ketika suami istri menika setelah berwudu bersentuhan maka wudunya tidak batal. Niki ingkang angka setunggal. Angka kalih zakat nggih niku nggih. Waktu afdal untuk membayar zakat menika adalah mendekati sholat Idul Fitri ataupun waktu afdalnya adalah setelah sholat subuh sampai didirikannya sholat Idul Fitri. Lah nek repot pripun? Diberikan kelonggaran dalam pembayar zakat fitri menika boleh diawalkan tetapi maksimal 3 hari sebelum pelaksanaan sholat Idul Fitri. Misal benjing niku sholat Id berarti 3 hari sebelum besok itu boleh untuk membayarkan zakat atau juga boleh untuk membagikan zakat untuk panitia zakat. Dados wonten kelonggaran, Pak, tetapi kelonggarannya maksimal 3 hari sebelum hari raya Idul Fitri.
Wonten ugi ingkang ngendika 2 hari sebelum hari raya Idul Fitri. Amanipun pripun jenengan menawi panitia zakat menika kerepotan silakan dibagi H-1 sebelum hari raya Idul Fitri menika mboten menapa. Lajeng ingkang angka 3 wau pertanyaan disunahkan untuk sholat Id berangkat dan pulang dari jalan yang berbeda. Lah nek wonten dalan sing adoh kalih jalan sing cedhak, mangkate lewat sing cedhak napa sing adoh, kundure lewat sing cedhak napa sing adoh niku purba wasesa panjenengan. Jenengan dibebaskan untuk memilih. Jenengan ajeng milih dalan sing adoh nggo mangkat ben engko menggeh-menggeh pas salat Id nggih monggo. Utawi jenengan pengen dalan sing cepet ben rada gasik nggih monggo. Tergantung kemaslahatan yang bisa dicapai. Dados niku kembali kepada jenengan bebas memilih jalan, yang penting jalannya berbeda ketika berangkat dan ketika pulang. Maka tanggal. Wallahu a'lam bishawab. Wonten malih? Terakhir. Oh sampun. Nggih. Menawi mboten wonten menika sampun mlebet maghrib, monggo kita tutup sesarengan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu taala alam bissawab. Wassallallahu ala nabiyina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.